supados mangke saged dipun pirsani wonten channel YouTube wonten HP panjenengan sedaya, kusipun ingkang boten saged amirsani wonten siang menika. Nggih. Pripun Mas Heru? Nggih. Bilih wingking menika sampun siap siaga. Nggih langkung rumiyin sesarengan kalian Bapak Bakri lan ugi sesepuh para bini sepuh paguyuban Triadi Budaya wonten Mas Maryuni ugi lan ugi kanca-kanca sanesipun kita laras sesarengan babak salajengipun wonten iki wonten adik Vira, adik Randy dan juga adik Billy sesarengan adik Yapi ingkang sampun siaga. Semoga dulur kita laras sesarengan. Thank you.
jroning aran kono anggrek dipangkaman ing nganggo sodoran patule thank you.
sesarengan kalian Tri Adi Budoyo Wonten Kapelo. Kabaran dinara Mas Bundan Siliwangi. Mas Bundan Siliwangi. Yang sedikit
patah lagi dulur-dulur niki mau sampun kita pirsani wonten adik Aryo, adik Diki dan juga adik Yahya Arya. Nggih, matur nuwun. Satrio-satrio kembar jangkep cacing wonten sekawan. Wonten siang punika nggih, niki mangke uga bakal kita pirsani wonten adik Vira, adik Randy dan juga adik Billy, wonten adik Yapi. Nggih. Nggih, setunggal bawa setunggal niki mangke bakal kita aturaken menggaipun ya, pokoknya pake dilayani loh di Kartolo weh, tenang ini, setahun bisa no ya. Oke, dulur-dulur matur suwun sanget gusipun para kanca-kanca gusipun ingkang sami rawuh wonten siang punika nggih niki ingkang sampun